aku yo akeh mobil-mobilan kuwi. Padahal ibu gak tau nukok nih. What? Nah, iki lek njikuk konggone Lingga. Iki lek njikuk ngono Mae Risang. Iki ngene lek Sultan ki anake nangis mbek-mbek ki tak jikuk iki. Nah, iki ngene anake lek RT kuwi tak jikuk. Iki ngene tante sopo gak ngerti pokoknya tak jikuk iki. Iki wah kena nggo dolanan iki. Waduh lha iki kaya marut kambil ngono. Mobil opo? Ih, kok gak krungu adan isak ka lho. Dokter. Sik di luar. Alah. Golek sik lho. Ayo nang budal to. Wah, engko sik lah aku to. Kangkung ayo. Angeng. Ya wis eno. Yung sedih. Nyapa nih, buke? Kleru wae. Iki bapak gak sedo mulai ta? Ora le. Wis to ora usah diarep-arep, bapakmu iki kerja, golek dhuwit sing akeh, gawe bayar sekolahmu, karo dike bayar utang. Wow. Ya rong dino kas lho riyo Bu, aku rong ditukokne klambi. Bapak riyo kudu nggih klambi anyar. Ya adate Jawa kan yo ngono to. Alah, wis nggih klambi ki lho. Pamu sak lemari ki lho gak tau mbok gawe. Saiki ngerti gak kowe? Nyapa piye? Risang. Heeh. Anane koyo ngono bocahe. Heeh. Rada ndul kae. Heeh nyapa? Ditukokne klambi ning bapak ibuke. Terus, Mary. 10,5. Lah kok setengah lho, bisa ogel ya tutukune. Kathoke go jaga-jek kok. Ditoke sing ditok. Sik to lho iki tuku ya pergi. Buka toko saun kaene iki. Ya ora digawe to gentenan to. Lingga. Heeh. Tukokne Piro? 8. 8. Aku sitok e ora. Halah. Ora kudu gawe klambi anyar yo ki. Nyapa to lek bingung ae iki. Yo pengen. Tapi ajene sing ngusumne klambi nyari sapa to, Bu? Dayo Bu, ra roh aku iki. Yo laire kan dhisik awakmu to, Bu. Dayo dhisik yo ora kudu sakjane iki. Tapi mesti anyar klambiku. Bangun nek nukokne aku. Ruwet sampean, Bu. Wis tak Ruwet bedhe piye? kok. Sangoni gak iki? Traweh warep jajan. Oh, ya wis, ya. Sing genah. Yo wis tak bedhe. Wayang ibadah. Heeh. Salim sik no. Oh, salim yo. Lah, Yo, Assalamualaikum. salam. Gue mana ya? Suwi pol. Kuwi wong apa demit wi? Lho. Koyok Lingga. Loh, enggak? Ngapain kamu di situ? Jadi cicak, nunggu kamu lama. Ya bentar kok. Aku nunggu kamu, jadi aku mabuk jadi cicak. Ayo berangkat terus. Ayo. Cah loro laku sawi neram. Tak dendenane delok kowe. Lah kae. Sokor. Ora sang koplak tak antem boto wis. Lho. Oh, lho. Weh, aja weh.
nakalan we. Ya wes, ayo kan, ayo. Ya itu mah pulang sana. Oh, sana ya. Ya wes, ini tolongin sekalian ini. Ayo. Boleh kok. Woprok tenan kok ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu. Kami segenap keluarga kecil yang akan menjadi besar, Oramaton TV mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin.